nhớ vang căng ngu chi mà Dok, iki wis ning ndi oh wis ning kon kok wis gedhe to le yo lah ya ampun jakete putih ora nganggo helm sisah mosok ngendang nganggo helm yo. Plengah. Wong ngendang kok delo-delo mesti miss call sing wedok. Video call bareng. Karo omong piye? Ganteng ora. Dadah druhun. Lha iki kendangane kok elok men diki. Eh mundak umur kayak elok kok kaya wong gerang to, Dik. Ndu tatak gentandek ketak didu langgut iki tak wah. Elok tenan dik. Kayak orang awak iya piye iki. Wong nek pengendala kaya karo piye ngono. Iki orang awak iblas karo mripate plorak-plorok. Apik banget. Piye gimana? Anis. Dalem. Ini ada anak
sudah tahu Diki ta? Sudah tahu ta? Nggih. Sering lihat di YouTube ya. Nggih, nggih. Piye-piye kendangane piye? Nggih, sampun sae, Pak. Saiki iki tingkatane apa? Kira-kira apa ya patung kuwi ya gek SMP. Kendangane iki nek cara sekolahan iki tingkate wis apa? S1, S2? S3 pun. Wah, S3 lho, Dik. S3 kowe. Engko siji lak pilek to. S3 iki. Apa Dik? Bocah kok kayak kelon dingkluk nek di alam dingkluk. Ketoke kaya bocah ora doyan duit. Elo. Coba nek. Kowe kok urung nek wis panas tangane, kok wis panas. Apa? Dik, kok ngendangi apa-apa kok iso lho. Among tansah tak lalek nanging terus di pengendang gerangan gue, aku nek roh bocah keahliane kaya ngono. Nek aku amplope tak gekke. Ora iso. Ambok sore mau wis dilungin aku isin nampa ngono kuwi. Tak longne nyole gawanen ngono mesti ngono kuwi. Kok malah nyileh-leh. Duite sapa ayo. Ayo terus, Anis, ayo. Makasan pa puntan. Benti kendangi Pak Joko saya, Pak Jekek saya. Ayo, anu, ayo Rongga Warsitan. Kowe rene sik, Dik. Aku kok suwera guneman karo kowe. Aku roh kaundakmu kowe. Ayo, turu. Dene sakmono rok ya lho Diki dalem lah kok ya saya ireng mbok ya men ngono kok ya diloroi ora apa-apa wis tetak urung ampun kapan lah kok om ora dikandani piye jare wayangan kok ongkon dalang tetakmu ya gelem lho aku ki nenek bocah duwe keahlian ngono ki aku ora dibayar apa-apa. Ngomong dek ben-ben kowe tak seneni tenan kowe. Rumah sakmu om ki mbok anggap apa? Ya kene kok ora wayangan ngopo? Wong iki omong om kula aja tetak kula nyuwun benan wayang tengen kula. Ngono. Komplit nggih kenging marang wancal nggih kenging. Ngono ya ngopo ta omong? Pakmu sing ora anu. Dikira aku njaluk bayar ngono. Heh? Aku kira njaluk bayar. Wong DKI tolong sasi Pak bubar iki ya kenek lho. Diki. Dalem. Sak niki kelas pinten? Kalih. Kalih SMP? Nggih. Oh ya ampun, kuwi ya pinter nek sekolah. Engko kayak goblok. Lho guru ngendang wae engko kayak pelajarannya butuh wae. Piye, bijine pira?
Ya, oke-oke lah. Nah, 6. Gua ngajar biji kok 6-6 ku gua brak apa sekolah. Ora sah sekolah nek biji 6. Sing angel-angel lupa matematika entuk piro kowe? Matematika entuk piro? 7. Oh, itu dienggo wong loro. Ya kon 3.5. Apa rong bengi 3.5. Wah diki. Iki sik, kowe iki nek ngendangi kutut manggung iso ra? Mboten. Wah, kutut manggung lho. Wangi wangi yana yamenenenenno. Halo, jaluk ngombe ngono. Soal iki Pak RT iki mundut kutut manggung. Umpung cek sore ya. Wangi wangi. Ora kok lak iso. Ora. Bocah iki. Oh iya mesti iso iya mesti orang mungkin orang iso nek se ngatek rene nyuwun pengestu karo mbak-mbak karo ibu-ibu pesinden ayo disalami ayo tutup neng rok tung nah se iki mandek se mandek se mandek ndodok no karo wong ngono ndodok no nah ayo matur. Nuwun. Nuwun. Ibu. Ibu. Betari. Betari. Ing. Ing. Dandang Mangure. Kopo darak mudur kau. Kulo Diki. Kulo Diki. Saking Kediri. Saking Kediri. Kulo nyuwun. Kulo nyuwun. Belanja opo. Dungo. Dungo. Saking ibu. Saking ibu. Mugi-mugi mugi-mugi kula kula enggal lulus anggen kula sekolah kejawi menika kula tampi nikahipun kowe iki ngawur bestinya mangsuli ayo iki dijaluki pengestu ki piye lemu mangsuli piye ayo nggih tole Diki. Kula aja rasa bosok. Aku. Lah ngono kowe iki wis tuwek. Nggih kula ngejeni kok. Ngejeni apa rasa cilik rumangsamu? Kowe apa sik SMP ngono kok piye? Kowe iki tuwek seumuran. Berarti ora tuwek kowe iki. Dik Diki. Aku mung iso ndonga muga-muga sampean besok dadi bocah sing pinter. Sing banggake wong tuwa dadi seniman sing hebat. Amin. Ngoten, Pak. Oh, wis ngono. Ampun. Heh. Terus Anis kae kon mangsuli sing kono. Tok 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 tok. Wis salaman Bunani sik terus Anis. Tok tok tok. Heh, neng kono. Neng kono. Sing akon dodok sapa? Dodok ini karo Bu Esti nek arepe Anis ngadeg. Ayo, ngadeg. Sikile dijunjung. Mawur. Ibuane yo dodok-dodok yo ngajeni. Nggih. Matur ayo ditirokke aku yo. Mbah. Mbah. Wah, kowe iki kurang ajar kowe iso mbah. Mbah. Baik. Nah, wah wangun banget. Di. Terus ning ngene dik sing seru ya karo bae. Ayo. Oh iso gedek-gedek lho. Wah, bocah iki anggere urung dilungi duit kok gedek-gedek wae lungane. Rene dik ora gedek-gedek wae ne. Rene, sik. Nek dikon omong kudu gelem nek rene ha. Iki saged sik ya. Engko kowe nek ora mulih iki saya wengi saya akeh saya mundak saya mundak. Ayo bali rene nek nggone simbah nggone nenek lampir. Mbah. Mbah. Mbah kula. Kula namung memuji. Namung memuji. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Sampean. Sampean. Lah ngopar mbok dongake apa jare aku jujur dari anak kecil
dari lubuk hati yang paling dalam. Kowe arep ngomong apa karo Anis? Ndongake apa? Yo. Aja lepas oparane keprok ndas iki lho. Ora iso. Ora iso. Ora nduwe basa. Wis ben Anis ae mangsuli ayo. Ayo Anis. Iya Le, aku ya wis tuwek. Diki, kowe aja cedak-cedak kuwi karo ngompol. Yo ya ampun Nis, Nis. Kaya nuweki banget nah. Ya ya, wis iki yo ora nyuwun karo Mbah Anis. Wong kae iki yo dudulan gula teh. Ora ketang seminggu pisan yo oleh bathe, ora ketang 50 swidak. Seminggu kuwi oleh swidak. Lha kok gula karo teh wong tanggane yo gur 4 po 5. Gek sing tuku ki mendina yo gur wong patang somah kuwi. Seminggu yo ora oleh 50.000 no. Mesake banget uripe iki pancen mesake. Mula mayang karo iki do. Anu menyang kae iki sing rusake banget. Ayo Diki, rene meneh saiki. Nyuwun tulung Pak RT parengo minggah mriki. Mergo panjenengan kala wau sing mundhut lelagon. Nek Pak RT sing pundi? Wah, Pak RT mau malah metuki kok pokoke arep kutut manggung kok. Sing tindak mriki. Monggo tindak mriki Pak RT. Kan jajah desa Mari salaman sane Mari wisata Mari kalian ingkang kagungan gajat. Gajat bisa hilang kori. Segera naik ke panggung. Omang sane hari risoto rente. Serpek Mataraman menyuruh. Kagungan aja karo Pak RT. Mbok menapa Pak RT sik digoleki ya. Diki kowe kok ngendang neh ya. Dicekel mike. Kowe ngendang neh lho ya. Ndang, jakete iki tuku kapan kuwi? Ning ndi? Pasar Kediri po, Pace? Ya ampun kok engko tak kei engko nggo tuku jaketne sing anu ya, sing luwe brukut neh. Sing iso nutupi rai. Ya, ya Dik ya. Ben Pak RT di anu saiki Dik cita-citane engko nek wis lulus SMP kuwi arep sekolah ngendi neruske apa SMKI apa apa SMA apa? SMKI SMKI wah lah sing mulang wedi no lha ngerti-ngerti kelas 1 wis kendangane wis kaya ngono iki lha kurang ngiriske wong kuwi piye apa mung mlebu institut seni ngono ora tak mulang kowe wedi aku. Sing isa kur ngendang tok apa ngenter barang ya iso. Mboten jaget nembe ngendang tok. Ning ngendang tok sudah bisa untuk bahan. Ya, untuk bahan kok nggo mlebu tes. Mlebu ki mesti wis kendangane wis apik ngono ketompo. Ya luar biasa. Kok ngendang meneh ya. Ben iki sing sindene Banyumas ben anu kowe rono sik. Duite digowo, aja ditinggal kok kemaki. Wah luar biasa.